kelakon penjang kamu bakal nerusake keprabone Kanjeng Rama. Ripalungguhan iki bakal tak teter warek spiro kadigdayanmu. Ya biasa bakal tak watek sora naji pameling supaya temeka ning negara Ngastina kene. Ya biasa. Aja kaget tekamu tak sengko ning Praja Ngastina. Ripalungguhan sak mangko Maradhyagi tindakno. Kowe bakal tak jagokake jumeneng nata negara Ngastina waton bisa nglangkai bangkire adikku. Yaiku Astabrata. Aduh. Kakang Mas kula boten saged. Aluwung kula boten dados ratu kemawon. Tinimbang ancik-ancik marang sengsaranipun sedulur Kakang Mas. Ora dadi kaya mangkono iki. Kowe kudu manut marang pernatan sing wis dumadi. Maradhyagi tindakno. Kakang Abiyasa. Ora saka kan gunem kang tanpa guna. Dudu perkara dadi ratu lan apa ora? Ripalungguhan sak mangko ayo ditenter sing sekti aku apa kowe? Iya. Nang nganggo pernatan ora kena nganggo gegaman. Lamun to nganggo gegaman kuwi sing bakal asor ing yuda. Ayo metu njaba Kakang Kresna Dikaya. Bela kowe mundhak bagus. Kowe iki mung wong jaban rangkah. Kowe iki ora nduweni darah Ngastina babar pisan. Ewandene kowe nonyol-nonyol pengen dadi ratu. Kowe kudu bisa nglangkai batang Astabrata dhewe. Yen kowe arep dadi ratu aku ora ilik-ilik. Aku ora dadi ratu ya ora apa-apa. Maradhyagi jumeneng ana to. Mbuh, taidem. Bakune ning kene bakal ketok ndi sing digdaya. Astabrata apa biasa. Ayo ungalno dadamu. Tanganku bakal ngeterke kowe ning neraka jahanam, Tru. As. Tuh. Ah. Oh. Ah. As. Put. Ya. Oh ya. Oh ah. Angkat tanganmu. Oh. Oh ah. Oh. Semono katiken. Oh. Ya. Oh.